Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bung demi guru pertama diulang soal iman. Iman iku percaya khususnya nang Gusti Allah, wujuding Allah sing ditahake kabeh makhluk. Iku pokok iman ning kono iku. Nek kaya iman ning malaikat dina kiamat, swarga, neraka, alam kubur, siksa kubur, nikmat kubur, iku cabang iman. Iman sing pokok yo iman nang Allah. Artinya ketika uang kuis duwe rasa nek kabeh iman iku ana sing mujudake, ana sing gawe, yaiku Allah. Engko sing rada angel iku ketika ngadepi urip, dengan berbagai permasalahan sing nyangkut urip ning donya iku, njur muncul pikiran-pikiran. Piye carane iso mujudake karep mau? Jadi aku muncul pikiran-pikiran ego warna-warna. Ono sing bersarat ning sekolah kidul, ono sing bersarat nyembah reca, ono sing bersarat nyembah karo wong-wong sing wong saleh. Iki mulo nek wis iman niku sing paling penting nomor siji kalimat la ilaha illallah. Artine pangeran mung siji, mung Allah, gak ono liyan. Nek men percaya Allah ngono iku wong kafir Quraisy niku ya percaya. Dadi takoni pangeran sapa ya Allah? Napa kok nyembah beco? Jawabe ben cepet kabuli. Akhirnya tadi orang musyrik itu. Paling nganyar itu ngilang musyrik. Nek ngilang, nek dari tidak iman ke iman itu isi itu gampang. Gelap seringnya metu kowetan, suruh mengkulon, mendino, ratau telan. Ono lintang, ono dadanungnya yang tidak bisa di jangkau oleh akal dan kekuatan manusia. Iki gawe iman nek Gusti Allah ana iku isih retekan. Ning gawe keyakinan ora ana liyane lha iki. Ulane la ilaha illallah iku maknane ora ana pangeran sak liyane Gusti Allah. Artinya ini menyangkut wong sing iman ning Allah. Ya percaya mbek Gusti Allah, ning ya ana sing percaya mbek liyane. Nah, mulane dalil iku manane zikrun nafi wal isbat. Ora ana pengiran sing ono mung Allah. Dan
gua kemusyrikan iki memang paling angel. Kuku wong iku arepe ora mang manut maring pangeran ning kasil karepe. Iku iman diulang awet cilik lah. Terus diulang Islam. Islam iku maknane ya intine iku netepi tatanan sing disebut syariah. Kanggone wong iman iku rukune ya syahadat iku mau, artinya tidak hanya dalam hati tapi bersaksi ucapan. Syahadat itu la ilaha illallah. Orang mengiman hati neneng hati nek yo ngomong, nek dhewe bersaksi orang no pangeran kejaba Allah. Lan bersaksi nek Kanjeng Nabi Muhammad memang utusane Allah. Terus diterusake syariat mau karo kewajiban sembahyang lima waktu. Terus di terusake poso setahun sebulan Ramadan. Terus diwajibake zakat, ngetokake sebagian penghasilan atau paweton. Yono ukurane kanggo wong-wong gak duwe. Terus yang nomor lima, tekonang Baitullahil Haram perlu nindakake amalan haji. Lan seandainya hukum-hukum yang berkaitan dengan ibadah mahdoh, halal, halal, haram, karo ibadah yang bersifat muamalah, aktivitas atau apa sih, hubungan karo wong, transaksi bersifat transaksional, jadi nyewa, tuku, langsak piturute. Iku hukum-hukum syariah Islam itu ningkono intine memahami tentang aturan-aturan Islam secara menyeluruh. Terus nek wis kuwi diwulang sing jenenge ihsan. Ihsan pada pokoknya anta'budallah ka'annaka tarah. Jadi kowe ibadah ngawulan nang Gusti Allah kandui kanti keadaan leng ibadahmu, leng ngawulamu iku koyok-koyok kowe weruh pangeran. Hingga apa? Hingga ora sembrono. Contohnya koyok wong kerja. Nek kowe iki rumangsa ditunggoni mbek mandore, mesti nembut gawe temen-temen. Nek kira-kira kowe nyepi nek mandore nggih lumong, ya sakar PDW tinggal tut ngomong ngalor itu. Nah, iswo ngawulung mbek pangeran iku kaya dene awake dhewe iki weruh pangeran kaya. Nek rasa ngono, ora iso gawe kaya awake weruh pangeran. Fa in lam takun tarah fa innahu yarah. Ya sing penting kuwi duwe keyakinan Gusti Allah mirsani sak obahmu sak menengmu. Dadi kuwi nggak ada akhir temenan dan pengiran. Nah, itu pokok. Nah, pelajaran ihsan itu biasanya sing mulang ya para ulama-ulama salaf salihin. Wis kandungnya para wali nek syariat sing mulang ya ustaz ning madrasah, ning sekolah, ning pengajian umum. Tapi nek urusan ihsan itu sing mulang ya kudu wong sing wis tekan papan kono. Para ulama-ulama sing gampangane nek aku ngarani tingkatan wis wali-wali. Mergo hubungane karo perasaan. Ora mung karo mata, ora mung karo praja griya ning karo rasa. Nah, ini kitab rasa ikhul ibad
itu hampir 99% berbicara soal ihsan. Artinya berbicara soal piye carane dadi kawula sing anggone ngawula iku bener-bener bagus, bener pas tur bagus. Nek mau sembahyang tetapi syariat ya anggere takbir wudu syaratnya suci sing atas loro lah. Terus sholat diawali takbir, diakhiri salam secara syar'i, syariat, wah cukup. Tapi apa mengono? Wong sholat itu bicara soal lahiriah, apa orang kudu genep bicara soal batinnya lah, batinnya yang ini sing bicara ulama-ulama sing disebut hukama, wong-wong ahli ilmu hikmah termasuk ini. Jadi ini berbicara soal penyempurnaan finishing daripada seorang hamba sing ngabdi nang Gusti Allah. Wal matalah tutawi dawu asaniya tukang ngeping bindu sopok bab iki. Kalau ustawu sopa Abu Bakar ini Siddiq Sayyidina Abu Bakar Siddiq Rabbi Allah Anhu Sintikani Al-Ibaduh utawi biro-biro kawulong iku salah satu asnafin ono telu biro-biro werno ay anwain biro-biro werno wong sing kelebu kawulaning Allah iku ono telu werno likuli sinfin kanggone iku kanggut kaduene saben-saben sakwarna mau salasu ala matin ana telu pira-pira tandha yu'rafu kang bisa dikenali sapa si sinfun mau pihak lawan salasah epitilkan alamat di tegesi kelawan biro-biro menggono biro-biro alamat mau. Nah, sinfun utawi sing sak werna, sak pantan, sak rombongan iku ya'budunallaha kawula sing padha nyembah tegesi ngawula kabeh Allah ing Gusti Allah ya'budunallaha iku podo ngawulo kabeh sapa sinfun Allah Gusti Allah ning ala sabilil khaufi netepi ngatasi dalan wedi wedi kapa min azabillahi sapa siksaning Allah Ta'ala halimahulun Allah. Jadi ada tiga bagian hamba Allah kawulane Allah iku ana telung perangan. Satu caperan yang ada telung tondo yang dengan telung tondo bisa dikenali siapa itu, bagian mana itu. Yang pertama adalah orang-orang yang di dalam ibadah atau ngabdi ning Allah itu karena takut sangka siksane Allah. Wedi mlebu neraka. Ya wis aku tak sholat ben ora neraka, aku tak poso ben ora neraka. Aku tak jagat ben ora neraka, aku tak ramah siat ben ora neraka. Mesin pun utawi sak pantan meneh iku ya buduna. Padha ngawula ngabdi sapa sinfun Allah Gusti Allah ala sabilir rajak. Netepinya tesi dalan arep-arep ngarep-arep apa li rahmatillahi maring kawelasane Allah Ta'ala halimahullah. Ada satu bagian lagi yang dimana orang beribadah itu karena memang tidak merangka selalu berharap atas belas kasih Allah dikei suarga
gondrong rokok isape enteng nguat sirotol mustaqimnya lancar. Jadi sing pertama wedi neraka, sing ping pintu seneng swarga. Wasinfun lan sak bagian menaiku yang butuhkan ibadah sopo sinfun Allah Gusti Allah ling ala sabilil hubbi netepi nyata sidanan seneng demen filain dalam Allah Ta'ala hatta yasiro hingga dadi sopo Allah Gusti Allah iku ahabba. Luweh din demeni ilaihim maring sinfun mimma katimbang perkara siwahu salian Allah. Bal balik hatta layakuna ingga ora ana iku lahum kedhuwene sinfun sapa mahbubun kang den demeni illallahu kejaba Allah Ta'ala kalimah nurun Allah. Nama telu iku wong sing lingi ibadah ngawulo ning Gusti Allah mergo saking senenge mbek Gusti Allah kuwi. Ora mergo kedoro wedi neraka, ora ya kedoro kepengin swarga. Ning mergo sanga senenge mbek pangeran bahkan rasa senenge mbek pangeran iku ngantek ora tau duwe rasa seneng mbek liyane. Hati itu cuma satu, hanya untuk satu. Orang nonggon lihat ini tingkatan-tingkatan bulan terus. Ini tingkatan sing paling dur. Boleh ngomongin? Tidak apa-apa. Hatta la yakuna lahu mahbubun illallah Ta'ala. Kula ana wali jenengane Rabi'ah Al-Adawiyah. Iku ketika aku mulai ibadah ramroko din roko arep aku ning roko ya ora popo asal Gusti Allah ridho. Aku wis seneng. Aku ora mergo kepengin swarga. Wong sing tak karepake iku mung Allah. Kula siiri Gusmi ana kalimat ini. Ya Halim, ya Hanan, ya Maliku, ya Mubin. ولا نطلب شيئا إلا أنت يا معين. يا الله kula niki mboten nyuwun napa-napa, kula namung nyuwun caket kali panjenengan iki terinspirasi bahasane sangga dawuh wali wedhek jenengane Rabi'ah Al-Adawiyah. Barangkali nek Gusmi ta wis kokonone ya artine wis dikersake ngono sapa asal konone sudah dari sononya kan. Tetapi memberikan kita inspirasi untuk seperti itu. Ya sing jelas nek kaya awakmu aku ora iku iso kecek seneng liyane dia seneng duit tanah umbo omah gede duit pangkat dihormati umur ini wis kaya ini antara ini umum ngolo-ngolo kalau umum ngalem berdoa orang nolak berbelas ngajar yang mak ngini ora gampang. Nek tiru-tiru tak gampang. Tiru-tiru.
Kemali jenengane. Ora wali ning Kemali. Wa sabab wujudil hubbi utawi sebab jalanan wujuding rasa demen min jadil mahbubi saka Allah kang den demeni iku imba wujudu kamalin ana kalane wujuding kesempurna kasampurnan pihi ing dalem mahbub au husulu nawalin atawa kasile atawa ya kasile peparing minhu saka mahbub seneng iku lak ana dalane nek dalan seneng saka arah sing disenengi ana kalane mergo ana ning kasampurnan ning gone sing disenengi mang atawa untuk peparing sangka sing disenengi kini aku orang menanya nanya-nanya lho fa'in kuntalamu nono sirakimiman golongan ikong yuki budeman-man li ajri jamali kron arai sifat kebagusan bahwa mengerti bahwa mengerti jamal iku lillahi kagungane Allah wahdahu suwijine Allah ale suwijine Allah wa mawte perkara yaluhu kan pertelo ma'alal mawjudati nyata sebro-bro kan wujud min makna kamalin songkong arti kasampurnaan kasampurnan wa malam perkara yang dipertelo ma alaiya ingatase maujudat min ronaki jamalin sungguh sempurnane sifat bagus bahwa mengerti Allah Ta'ala kan menurut Allah iku al-mukmilu kan nyempurna kilah maring maujudat wal mujmilu lakan bagus lagi lianah berasak mengandalka al mujidukan mujudan ilah maring maujudan hal-hal yang bisa kita lihat tentang kesempurnaan tentang kebaikan tentang kebagusan itu Allah yang menyempurnakan dan yang menciptakan karena memang Allah lah yang mewujudkan atau menciptakan semua itu. Wa in kunta lamunana siraki miman golongan wong yuki budeman al-mahbubah ingkang den demeni mauli ajri nalikana den arah peparing falastah mokorano sira iku taro ningali sira iksanan ing kebagusan wala ikronan kamul lantin mulyake wala tupsiru lan ora weruh sira in aman ing paring kenikmatan alaika ingata sira wa ala sa'il khalqan ingata sekabene para makhluk illa jaba wallahu utai Gusti Allah Ta'ala menurut wa ya Allah bilal mutafaddil dan kan paring kanugrahan bijami idalika kelan sekabene mengkono-mengkono iksanan ikroman in amani bimah dil judi kelaman muhub lomo wal karomi ya tegese lomo ya seneng iku jalarane nek sangka arah sing disenengi rupane ana ning
kesempurnaan atau memang oleh peparing. Nek umpamane wong iku seneng mergo soal kebagusan. Kebagusan iku milihi Allah tok. Hal-hal yang bisa dilihat tentang arti kesempurnaan atau kebagusan, kebaikan, itu Allah sendiri yang menyempurnakan dan yang membuat bagus itu, karena memang Allah yang menciptakan semuanya. Nah, kalau kita itu dari golongan orang yang mencintai Allah atau mencintai seseorang karena kita telah mendapatkan banyak sekali keuntungan, akhirnya awake dhewe karo sikap baik, sikap lomo, bahkan tidak melihat apa pemberian nikmat kepada kita, bahkan kepada semua makhluk itu kecuali Allah lah yang memberikan anugerah itu. Bimahdil jud wal karam, karena memang Allah duwe sifat al-jawad, al-karim, lumuk. Wa'alam ngerti ya gue anan nasi satu bening menuju ke salah satu wa'an ma'ina telu bira-bira warna siji abdun qad ghalaba 'alai takhlidu wa tafridu. Abdun kawula ghalaba kang lindi 'alai nyata si abdun apa takhlidu. Apa ya? Ningkene mana neko? Campur artinya yang berkumpul dengan banyak orang, watafri tulan sembrono. Bebeko itu artinya tidak sungguh-sungguh dalam melakukan perintah. Munafallah itu mengkotai patut tebi kelaman abdun mau apa gona batul khaufi ngelinti hero sobat ngelinti itu dominan. Dominan nero corong cuman apa? Ngelindih khauf atau dominan rasa wedi maling ngatasi abdun supaya walian jajiro supaya bisa kakeker sapa si abdun anil ma'asi sapa pira-pira amal maksiat illa indal mauti kecoba nalikane ngadepake kematian. Uang iku ana telung warna meneh dari pandangan satu sisi lain. Seorang hamba yang memang dia dalam kehidupan itu banyak bergumul dengan macam-macam apa ya, aspek kehidupan ya, wong akeh ya, masyarakat dan lain sebagainya, ambek dhewe iku duwe ora patek nggatekke lah karo tugas agama iki. Nah, orang yang macam ini mestine kudu duwe rasa wedi sing rada dominan. Untuk apa? Supaya dia bisa berhenti dari melakukan kemaksiatan-kemaksiatan itu. Kecuali dalam masa menghadapi kematian. Nek wong ngadepi mati iku api erdo ya, sing api iku roja artinya punya harapan nyuwun kawelasan dengan Allah. Bayang bali mengeplai prai ku apa ya kuna ono apa roja uhu roja e abdun mau iku waliban ngalahake ala khofi nyata sekuatire
aku. Ketika menjelang kematian, hendaknya kita merasa punya harapan. Gusti Allah mau ngapuro, Gusti Allah mau jembar, Gusti Allah lancap itu. Mulutungane, Allah maafirlana ya Allah. Piye kaya? Maghfiratuka ausau mintu ausau maghfiratuka arja'indana min a'malina fa'in warahmatku wasyiatku li Allah kula namung ngajeng-ajeng dateng kawelasan panjenengan Gusti kula kata dosa kula kata lepat Gusti kula mboten saestu anggen kula nglampahi perintah Gusti namung kula ngajeng-ajeng panjenengan paring pangapunten kula nyuwun kawelasan panjenengan bakal hari temen wis ngendika sapa kanjeng Nabi alaihi salam la yamutu ahadukum aja mati sapa ahadukum salajengipun kabeh ila wa huwa kejodohsa utawi ahadukum iku hasanudhoni bagus penyanane billahi nang Gusti Allah. Jangan kita menghadapi kematian kecuali kita harus punya rasa husnudhon nang Gusti Allah. Sing nomor loro wa'adun kawula la ya'manu ora rumangsa aman abdun ala nafsihi ing atase awak dhewe ne abdun minat tarki krana dene ninggalil makmurati maring pira-pira perintah wa su'uni lan tenang utawa ndekem ilal mahdurati maring pira-pira larangane Allah. Nah, wong sing kaya ngene. Dan yang kedua adalah orang di mana dia tidak merasa aman atas dirinya karena merasa banyak meninggalkan perintah dan bahkan dia enjoy ninggone kemaksiatan. Nah, wong kaya ngene pembahi pupuk monggo prayoga dihadir artikan gune wong kawula iki apa istiwaul khaufi keseimbangan wedi warroja ilan arbar. Nah, wong nek kaya ngene ndaknya dia punya dua sayap sing siji khauf sing sebelah jenengane roja. Hatta yakuna hingga ana apa khauf lan roja kajana haita iri kaya dene cuwi luru ning manuk. Nek wong iku jero mangsa ora aman atas awake dhewe mergo akeh le ninggal perintah lan seneng kadang gak seneng apa melakukan banyak maksiat ya. Kejaba dhek duwe wedi tapi juga dia punya roda ben ora putus asa. Kala ketika sopokan Nabi Muhammad SAW lau wujina lamun to den timbang apa khauful mu'mini kuatire urdine wong mu'min waroja uhulan arep-arepe mu'min la tadala yaktine imbang apa khauf lan roja. Wahada utawi iki-iki abdun layak manu ala nafsihi iku halu aktsar mukminin tingkahe agak-agak wong mukmin. Nomor telu abdun lan kawula kot ana temen wis bali man abdun ila rabbi maring pangerane abdun wat ma'annat lan wis anteng apa nafsuhu awake yo atine abdun bihi kelawan rabbi wang kosa'at lan wis kebuka
opo dulumatu syahwati piro-piro petengin syahwati abdun bi isroki anwari kurbi kelawan mencorongi piro-piro sinar peparke abdun peparke robihi teman. Anak kemarin diwajah ini gede hati lagi. Bi isroki anwari kurbi kelawan mencorongnya biru-biru sinar parke abdun mau nang pengirane. Bantat kau mengkora keri lahu kajin abdun opo ladadun rasa enak illa fi munajatin dalam munajat maring robun wala rohatan wala rohatan atau wala rohatan wala falam takko ladat lahu ladatan wala rohatan lan ora rasa kepenak illa fi ibadati kejaba ing dalem ngawula nang Rabbihi fasara moga dadi para jauhu arep-arepe abdut iku sangkon krono dene rasa bronto wan mahabbatan lan demen wa khaufu lan dadi apa wedine abdut iku takziman rasa kagungake wa hibatan lan rasa sungkan kaya rasa dina apada paling keterangan dari kemudian tersebut sebut Sayyidi Sayyid Asyikh Abdullah bin Alwi Al-Haddad ini sing duwe sing kagungan Rabbul Haddad rahimahullah ta'ala Rabbul itu nek loro sing dikenal ning Jawa iki siji Rabbul Atas sing disusun karo Habib Abdurrahman Umar bin Abdurrahman Latas karo Radib sing dianggit karo Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad iku murite Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atas. Iku pertemuan antarane ngajine Habib Abdullah bin Habib Umar iku mumping papat hanya empat kali pertemuan kene kalau muridake roti bulat tasiku pada sholat maghrib lalu Rabiul Haddad iku pada sholat subuh muka-muka lengat depake urip iki monggo mamah anak-anak bermasyarakat ditunggu seduluran kocoan mbok apa ae muka-muka diparing ana berkah keterangan-keterangan iki mau kabeh iku perlu diangen-angen jero sementara mau awoto sesuai karo mano kalimate bae sing intine menungso anak telung ngan kawula iku anak telung pantan telung golongan sing sak golongan ning ibadah mergo wedi neraka sing sak golongan mergo kepengin swarga sing sak golongan maneh ora mergo wedi neraka ora mergo pengin swarga ning mergo sanga senenge maring Gusti Allah itu ya ora gampang ur
urusan merek, urusan ibadah ning Gusti Allah itu anu ya. Dene ora angel. Ning ya ora gampang. Lek dadi angel iku sering wong siji ora entuk guru. Nek bahasane wong ahli tarekat mursyid sing kamil. Orang yang memang dia pandai dan sempurna dalam keilmiahannya itu. Nomor loro orang meguru. Atau pertama, kenapa wong ora iso tekan gone usul nang Gusti Allah iku siji ora merguru, ping pindho merguru ning salah guru. Ngono wae. Sing nomor telu, merguru ning gone guru sing bener, ning le merguru ora temen. Cara wong pasien ning dokter iku, ini airnya ya, ini nanti diminum 3 kali sehari 1 tablet, ini 2 kali, ini 1 kali. Jangan ini dihabiskan ya, suara diumbi. Jadi dokternya pinter, pasiennya yang norong, ini bergudul. Nah ini udah tekan ini, ramari. Pertama leora iso usul dan Allah itu orang duwe guru, orang merguru. Noro merguru nih guru nih salah, artinya salah golek guru. Nomor telu guru nih ketemu guru sing nah neng le merguru sing sembrono orang temenan. Sing nomor telu, sing nomor papat merguru iyo temenanan, guru nih yo gelalah guru sing bener. Neng ora rampung. Aku biyen ngaji karo Mbah Kiai kain. Saiki wis ora. Ora tekan. Nah, nek awake dhewe memang kepengin nang Gusti Allah tetep nek Gusti Allah nyuwun dituturne guru sing bener, entuk guru sing bener, njur dirupi temenan. Itu setelah jarak yang 50 tahun yang 100 tahun itu bisa hanya menjadi 1 bulan 1 tahun. Ini zaman saya ini golek guru sing koyok ngene iki sing tak ceritake ya ora gampang. Mergo didelok cara niat lahire padha ae. Iki gak bisa, iki yo cingkonten, iki yo gak. Tapi mula aku nggawe anu ya, nggawe ancer-ancer sing sederhana, nggawe ancer-ancer sing sederhana. Kecoba milih sing memang wonge pinter, golek guru sing NU, ngono wae. Pinter sajane temenanan gak wali orang itu orang usah. Iki ancer-ancer sing penak kowe. Niku ten wong iki pinter wong iki. Wirai tapi mboten eno, ora usah. Eno wae. Mergo eno iku akidah sing memang dirunut ana sanate ngadek tekan Kanjeng Nabi. Zaman saiki lah ukan. Ning gone TV-TV swasta itu muncul bermunculan banyak televisi. Ini kuno kegiatan yang ngaji mulang jadi moco ya kita. Ini ngurah NU. Rasa buruk kok, ini ngundak gue kepencet. Ini gue kepencet. Tanpa terasa Anda sudah masuk golongan yang ada. Gue kok nyaman aku rakyat NU, itu rasa ngaji, gampang.
tangane nite iki amil kuwi wae. Muga-muga kabeh paringi slamet. Banil awal di muka dua ini kang kawitan bahwa di awal itu Allah di wong yang butuh nyembah atau ngamulu Allah di Allah Gusti Allah Ta'ala dan Allah ala sabil khawfi nyata sedalan yang wedi netepi dalan wedi iku salah su alamatin utawi ono telu biro-biro tondo uang kok ibadah bergawet di troko iku anak tondo ning telu. Tandane wong iku nek pancen ning ibadah mergawedi mek seraka apa? Yastahbir. Grumong apa milang. Milang ino sapa melang remeh sapa si adun atau alasi atau awal nafsunya awak dhewe ne awal. Ayaro tegese nek katake sapa awal ana nafsahu sak temene ngawake awal iku la mikdaro ora ana derajat iku maujud la kedune nafsu pertama dhewe selalu ngrasa nek awake gak ana pangkate belas ning sampeyan karo aku iku ora orang di apa aku ngrasa nek awakku ora ana apa-apane. Waya stakilu lan milang atau ngerosok sitik sopo si awal hasanati ing piro-piro kebagusane awal artinya apa? Ya mana kata ke awal anasanati sak temen ing piro-piro kebagusane awal iku kolilatun sitik rumong sone umpamanya aku pembeli ngamal apik ya mesti sitik ning sing muke sing ngelek. Wes tak siru, langgur mongso uke atau milang ake sopa awal sayi atihi yang biru-biru alane awal. Aku itu awak kurang duwe pangkat opo-opo ning pengiran. Amal apeku orang berjanji sing akeh malah amal sing elek. Ayah roti kese nekatake awal ana sayi atihi biru-biru amal olone awal iku kasiran tenoke. Yang ibadah mendino kaya biasane, tetapi ning gone ati duwe rumangsa ora duwe pangkat ning pangeran. Ngamale sing apik ra berjanji, ngamal sing akeh ngamale sing elek. Iki berarti wong netepi ibadah mergo sanga wedine nang Gusti tegese sanga siksane Allah. Walisani hilat kedunik kang pimpindu tegese sinfun ya'budun Allah ala sabilir rojak wahuwa uti asani ku ala diwong ya'budu nyumlu ala di Allah yang Allah Ta'ala ala sabilir rojak yang atas tetapi dalam arpar atau harapan iku salah su alamat tetek dulu biru-biru tondo iku duit tondo telu. Iji yakunu ono sopo si anadimamu atau sani
Iku kekuatan nasi. Dadi panutane wong akeh fi jamiil khalating dalem sekabehane pira-pira tingkahe. Ai annan nasa tegesa temening manungsa ku ya takiduna padha nekatake nasbi kelawan sani fi jamii halati ing dalem sekabehane pira-pira tingkahe. Sani. Jadi yang kedua adalah orang-orang yang memang menjadi ikutan kanggone wong akeh. Bahkan banyak orang yang punya rasa keyakinan nanti wis rasa ngefans lah, ngerasa yakin bedai dalam segala hal. Wayakulan ono sopo ini sing pimpin dene, wayakulan ono sopo sani iku askon nasi luwih lumo-lumane wong kulihim sekabehane nas bil malikan bodho zahidan krono to hale zuhud di dunia nang dunia. Wayakulu lan ono sopo saniku hasanudzani bagus penyonon bila nang Allah fil khalqi dalam makhluk kullihim ya sekabehane khalqi. Ina menurut kenane dadi wong iku isa dadi tuntunan kanggone wong akeh terdene lumo ora seneng dunya ter khusnul tenang Gusti Allah nang sekabehaning makhluk. Jadi orang duwe pikiran Allah tentang Allah terhadap seseorang. Gusti Allah yang paling wong Gusti Allah itu dan sing paling kebagusan yang sepoi sing dikersahati. Jadi kepenan yang merasa wali salih silan itu jadi wong sing nomor telu ya iku rupanya yang sepoi sinfon ya abudun Allah ta'ala sabilil khubbi. Ini kita wajah ini iki nek sak terake memang dowo, tunggu nek ora nang rangku. Kuwi kuwi anggen nang dhewe. Wa wa utawi salis kumpan wong ya budu ngawula man Allah ing Allah taala ala sabil rubbi ya tasid dalan demen. Salah su alamat itu tadi telu pira-pira tondo awan wa tekawitane salas atau alamat iku yukti. Nuwehake sapa salis main perkara yuhi bukan demen sopo salihu ingman wa malan perkara ya insukan mulia sopo salis alih nyatasi ma lianala supaya berkulih sopo salis albiro yang kebagusan. Yang pertama suka memberi sesuatu yang dia sendiri sebenarnya masih suka. Untuk apa? Ya untuk mendapatkan peringkat kebaikan. Aweh ngeweh ke perkara sing disenengi tersing dee yo dirasa kepenak duwe perkara itu ning diwehke wong dililake diwehke wong wala yubani lan ora merduli sapa salis bak ke ayam do ing dalam sause arep yo ayam do itu no yurdia iku no bak ta yurdia sause bisa ngrindakake sapa salis rebo ing pangerane salis kama kala kaya le wis dawuh sapa Allah taala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Jadi dia memberikan sesuatu, merelakan sesuatu untuk diberikan kepada orang lain sementara dia sendiri ya senang baik perkara itu mau untuk
cari apa? Ninggone ben iso entuk berkat dadi wong bir, wong sing bersikap baik. Dan orang merdulilah sawise daerah mongso wis paribasane ngerasa iki dalam rangka mencari ridane Allah. Wis ora mikir meneh, eman ya ora, kelingan ya ora. Sebab yang sudah diberikan ke orang lain tidak pernah jadi tidak pernah dihati lagi. Mergo wis panjen niati ngridake pengiran. Kaya Gusti Allah wis dawuh, lantananu ora bakal bisa merkule sira kabeh albirra ing sifat bir, sifat bagus. Hatta tungfiku ingga gelem nafak kaki siro kabeh mimma songo perkoro tuhibbuna kang demen sopo siro kabeh ingma. Orang baik itu yang memberikan ke orang lain hal atau sesuatu yang memang dia suka. Dewe ditrongewu bir ora om ditrongewu keras menang wet kirangewu gak gelem bawa ke Allah suka mampu. Mengapa suka mampu itu ganjaran ke orang. Ini aku ditakon, ini aku menang baik. Ini selalu mau meraimu. Jadi ini awal itu yang disenteng. Gue sampai gue ke iman. Sampai barang sing gue iman. Awal 1 juta, 2 juta. Ini iman. Paling orang 100 lah. Apa yang mau gak duwe ya? 100. Eman lah. Apa yang orang duwe, orang duwe jembo gak ini. Orang yang duwe ya surah nampai orang duwe ini. Tambah kere deh. Ini pelajaran-pelajaran setelah wae dhewe iman, setelah wae dhewe dadi wong Islam. Nah, inilah dalam penyempurnaan amaliyah ibadah ning pengiran ben apa? Mulya dunya, mulya akhirat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, kula nyuwun gesang mulya. Kula nyuwun bijang manggenten suwarga. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, nyuwun slamet kula niki ten suwarga bijang derek Kanjeng Nabi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, nyuwun sehat panjang umur. Kula nyuwun wilujengaken alam kubur. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, nyuwun berkah istiqomah. Kula nyuwun benjang pejah
Thank you.